suara suling kumandang suarane. Assalamualaikum ya ahli kubur. Waalaikumsalam malaikat mungkar nangkir. Dilokno ahli kubur sajek kok grogi sampean. Nggih Mas, urung siap. Wong urip kuwi mesti bakale mati. Mula nek diloki ahli kubur ya gerak masalah. Aja wedi. Diarani mati mergo ana kehidupan. Diarani ana kehidupan karena ada kematian. Urip mati kuwi satu kesatuan sing ora iso pisah. Ibarate mendung banyu udan terus ning banyu segoro menguap lagi dadi mendung mubeng neh. Kuwi kehidupan dan kematian. Ngono lho, Jal. Ora usah wedi. Mula sok sering-sering berdiskusi tentang kematian. Upamane kuwi ngopi jagungan ning warung, ya. Supaya imanmu saya kandel karo sing gak urip. Ngono kuwi mbok jagungan. Somben kijingmu digambari apa ya? Ngono. Rembukan tentang kematian. Lah ora kowe dijak rembukan mati sik. Aja ngono wedi aku. Lah ya ngopi dek terus omongane bab matek iki. Ngopi ku ya piye carane lah umpama cita-cita somben piye ya kena omongan mati. Lah matimu somben piye terus kowe ning jero kuburan iki milih sing ambek sinden sapa lah. Iku cocok. Mati kok karo sinden iki piye jane? Lah yo kepiye wong wis pasangane kok yo mati ki dadi mati ku ora selak. Dadi umpama kok dhisik dalange ora masalah. Umpama kok dagelan keri yo ora masalah ngono lho. Wong kabeh karek kersane Allah. Kaya bengi ki ndelalae perdana. Yo. Sowan teng ketanggan. Nggih. Lantaran pagelaran Jateng Gayeng. Oh nggih. Kaya kerjasama Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Jawa Tengah. Alhamdulillah. Lantaran penjaripun Pak Haji Joni Kurnianto adalah Bu Hajah Kartina Sukawati awake dhewe iso sowan ana ketanggan. Sembah nuwun dateng ketua panitia Pak Heru Basuki. Iki umpama rejane jaman ngono terus Bu Ina karo Pak Joni. Lah Pak Joni dadi bupati, Bu Ina dadi wakile. Ngono ora wani ngamuk mesti. Kok ora wani ngamuk? Lah engko nek Bu Ina semuni, ayo anger ngamuk engko bengi kowe ning emper lho Pak. Karena kuis, oh iya ya jenenge saling membutuhkan atasan bawahan, bawahan atasan saling membutuhkan dan sebetulnya itu dari kita untuk kita dan kembalinya untuk kita semua. Selamat dan sukses untuk sekaligus peresmian Balai Desa gimana? Nah, apa Balai Desa ini dhuwur sokone gede-gede, Balai Desa nggonku kono sokone 17. Wah, kemen mewah no. 17 mewah kuwi. Mboten mewahe ngoten. Lah piye? Doyong iwo cagake, doyong nengen cagake. Dadi wakih cagake lho. Aku wis usul sesuk cagake sitok lan gawedi lho ngoten. Ya Allah bersyukur dalu menika keadaan sehat wal afiat saged nderekaken sedaya warga mriki. Muga-muga kalih serbaya sami kala cinaketna
sedaya rindane Allah dipun gampangkan sedaya urusanipun Allahumma amin. Amin amin amin. Dan tentunya untuk salam sejahtera semuanya. Wah, sing mirsani kowe kok kono kok kene walah ana sing kuang kene barang. Iki wong kene ndak wis arang-arang manak piye kok ora sekejak tah cilik. Maksudnya piye? Lah kok kula wingitane ning gone ndi ku jati rogo anggere wong do ngejak anak iki kok belas kok susu-susu tok ora ana bayine. Lambemu. Angge wong jenenge segawan kok. Cilikane wis diturokke ning dalem. Oh nggih, pakane ibuke do mirsani wayang. Wayang ki kepenak kok ya, Mas. Penake? Sing mirsani iso karo pinarak. Engko umpamane sing kepen derek suka-suka ya iso ketok cetha. Karena wayang adalah media termudah untuk pemersatu bangsa. Betul, betul. Bido-bido ra masalah abang ijo kuning kabeh itu merupakan simbol beraneka ragam dan suatu kebanggaan untuk kebersamaan. Pak Joni adalah Bu Ina peka terhadap situasi. Beliau mempelajari biyen sejarah masuknya agama Islam ning tanah Jawa. Sing gawa wiwitane kan pedagang-pedagang Gujarat. 900 tahun pedagang-pedagang musyiar dakwah agama Islam ning nyatane senadyan 100 tahun lawase sing ngrasuk agama Islam mung siji loro telu iso diitung driji ibarate. Ning bareng Kanjeng Sunan Kalijaga, oleh siar mau ora berlatar belakang bisnis, ning berlatar belakang dengan seni dan budaya menggunakan gamelan dan wayang, cukup udakara 5 tahun Islam iso booming ning tanah Jawa. Ternyata gamelan wayang mempunyai power yang luar biasa kanggo rasane wong Jawa, gugah atine wong Jawa. Luar biasa Mak Cangik ya paham. Nah kebetulan ini bapak kula ya wali. Tenane lonje. Mosok wali kok picek bapakmu. Lho nika nggih wali. Wali apa? Wali Din. Wali Din. Wali Wayomudin, Wali Mudin, Pak. Ora masalah si ar Islam iku ora kudu wali wong kabeh wis duwe wayah dhewe. Bar Nabi Rasul terus kono wali, wali kono kiai, kiai kono mudin terus RT kita berhak untuk memberikan kedamaian antara sesama. Betul. Dengaran begi lambemu rada lunyu. Tak isa-isakno ngono Bu Ina nek menawa sok ben dinggo neh. Nek menawa sok ben bar anu Mas iki anu apa temboke balik desa iki tambah tambah meneh kok terus nanggap meneh ngoten. Nek menawa dinggo. Coba tanjake pesene ya, Jal. Karta. Pinggir dhewe kae, pinggir dhewe. Welah julai. Nggih. Mbak Eni menika presiden pokoke. Presiden favorite Pak Joni, Mbak Eni. Nggih. Pak Joni duwe favorit kok kaya ndok ngene. Salatullah, salamullah. Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbu yang cantik. Jan. Melu seneng bareng jenengan jejer karo julang tak sawang-sawang kok welele. Kok kaya sinden meh buak kirik. Berarti mripate dalange rusak ya. Kok rusak piye? Wong Pak Camat ta welah julang si jejer karo Eni delah kaya Bu Ina karunan Pak Joni. Serasi ngono maksudnya. Iya, aku mbek kowe iki kan wis padha-padha anggota badan dadi. Kok anggota badan piye? Lho, kepala pundak lutut kaki. Iki anggota badan ngono. Dadi anggota badan iki ora mung instansi-instansi dari awake dhewe wae ngene anggota badan. Iya. Ya sak karepmu nah. Ngaturke wilujeng dalu para sepuh, para ingkang sami-sami rawuh, iki Pak Camat sak piturute.
Anggur ono Pak Polisi aku wedi. Lah ngopo? Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Agek metu aku e. Metu kondi? Ke kantor polisi. Bar dihukum aku e. Kula bagian dalam. Aja dicethakno nek bar dihukum mah. Bagian dalam. Lah trauma ya piye lho. Iki kasus sapa kok iso kan dihukum ning kantor polisi? Anu Mas, mendet anduk. Gursa anduk kok dihukum. Lho kok iso dihukum? Lho ki kepiye to? Gak masuk akal. Ki masa ora maca perkara aku ke? Urai Mas. Anduk tak cukup ndelale isih dinggu. Ya. Wonge katut. Wis sembrono ya sampean kuwi kok. Jerit, anduk dinggu kok mbok jar. Lah rumahku semampir wong ning cendhela jebule pinjungan karo nyukeli untu. Geret katut wonge. Tulung-tulung. Ya Allah, aku bengi iki wis luar biasa niki termasuk teng puncak nggih Mas. Nggih. Iki ora nduk munggah-munggah ngene. Wis puncak Mas. Urung isih rono-rono iku isih. Tapi wis wilayah pegunungan ngono. Wis rono iki jek ana neh wisata argo apa iku mau iki. Aku rong tau mrono terus ning gone kono ku ya ana kedung ombo ku jenenge apa iki telaga kuwi ya ana. Dirimu senengane kan renang. Iya. Heeh. Renang Mbak. Gunung Rowo. Gunung Rowo. Lho, ya Allah. Bojone Sulimah. Kok kenal kowe, Jo? Kenal. Wong riyen gawene kulaan medun kok. Barepem ning ndi saiki, Dhe? Barepem. Oh, Bojonegoro. Iku trae omah-omah ta mbok tundung. Takonmu iki ya aneh kok omah-omah mbok apa mbok tundung. Lah model ngene iki wong anake ngerti pintere brengos terus jomblayu kok. Matur suwun nggih Pak Rus. Heeh. Iya, pancen julange biayane grab ya. Iya. Mbak Eni, tak wacane layang Situwi Beng Pangkon kagem Mas Dalang kondang Sigit Arianto ing nggih. Nyuwun mijil cengkok ketoprak. Wah. Sinom, katur Bapak Kepala Desa Ketanggan kalih Bapak Kepala Desa Siti Luhur lan sedaya pamirsa Desa Ketanggan matur nuwun saking pimpinan Ketoprak Setyo Budaya Pati we Pak Sutiyo kalian Bu Indri. Mbak Indri, makasih Mbak Indri. Ya iki mijil. Slendro. Ayo. Assalamualaikum untuk kita semua ya, sejahtera. Tunggal Bapak Kepala Desa Ketanggan beserta perangkatnya kali kagem Bapak BPD Ketanggan beserta jajarannya, Bapak Panitia Desa Ketanggan dan seluruh ketua RT RW tokoh masyarakat Desa Ketanggan tidak ketinggalan Pak Joni dan Bu Ina. Bapak Kepala Desa sewilayah Kecamatan Gembong beserta perangkatnya mendapat kehormatan yang istimewa atas undangan menghadiri pagelaran wayang malam hari ini. Nyuwun gending mijil. Oh, slendro sanga. Kagem para pamirsa ing dalem menika suwun saking perangkat desa Semirjo. Ya. Makasih. Iki Pak Inggi Karang Juwono, Pak Sis yo. Rawuh. Nggih, sebangun. Saking grup Gubuk Telaga Rejo Telaga Wungu saking Pak Antok Pasar Puri Mas Sahuri sopir yeah. Nyuwun tali tresno ya yeah. Coba mijil sik no. Yeah. Mbak Eni mijil ketoprak niki nembange kaya kali Jumadet. Jumadet etok-etoke kowe ketoprakan kowe ngerayu karo julang ngono ya ngono ngene ya gatuk kala-kala rol iku raine ambyar ngene iki lho. Angger ketoprak kok rol ku ganteng. Ketoprak iki kara-kara seperti kok romane kok kaya garangan ngene. Kejaku mungkin. Ha iya wong aku dhewe ki yo ngempet tok asammu lha kok garangan lah roman kok karo tewel. Iso tewel lho Mas. Kowe dilokno tewel trimo Mbak ini? Aku yo ora trimo lho tewel ngene yo betone mbok nglamuti bedino ngono. Kok yo mari betone iku cetha ora nganggo damen no. Kandhan. Mijil nggih Mbak Eni nggih. Ngene lah sewedepe mbok iki mbok plungi dong salam ngene wis enak kok. Iya toh, sinden kok diplungi dong salam. Sinden kok soklat koyo wak panggang. Soklat kabeh lho niki mau ya ora ngerti kok e. Iya. Angrasakno. Jenengan iki nggih mboten dawuh lek. Jo. Wong ndi mo rai nem. Dhuwur rai kok ngisor iki piye? Golek rai kok ngisor iki lho. Lho ngisor ki yo rai kok. Rai apa? Rai lok.
Kok nami ngisor dhuwur iki padha kok. Kok iso padha. Ya maksude iki padha bundere ngono lho. Sing bodimu iki bunder kabeh ngono ya. Wis disyukuri sing penting seger waras. Kabeh tinatir saking pangeran. Ngene iki tetep tak syukuri, Mas. Kok dicukuri? Apa iki? Syukuri. Lah iya disyukuri. Syukuri ki mau muni tak syukuri kok. Ora urapane wong muni ngene iki tak syukuri maksudku. Tak syukuri ya. Sing bener ki ngono, ki mau muni tak syukuri. Kuwi salah. Tak syukuri kok tak syukuri. Ki mau muni tak syukuri kok. Salah ya, Mas. Kok aku malah sing kebulet to. Wis ngene, ora usah syukur ben gondrong. Kok iso gondrong? Wong wedok iki ya ora gondrong iki dipanjangkan ngono lho. Nek sing dipanjangkan wong lanang, nek wong wedok digondrongkan lho. Kok malah mbok bolak-balik koyo serabut. Wis entene Mbak ini gandrung kowe. Iki mumpung dipirsani Mbak Mbak barang kok Mbak Andri. Mbak Indri. Iya Mbak Indri. Bos ketoprak niku. Oh iya no. Wah, aku sampean nglamar dadi ketoprak tekan nggon rotok aku. Ketoprak setiap budaya. Heeh, iso. Apa leh kae? Kae lakon sing merkosa-merkosa lho Mbak Indri. Golek ampe yo sing. Merkosa iki aja negatif. Jenenge njaluk panguwasa, panguwasa terus kudu ngrudo paripeksa ku ya jenenge merkosa. Upamane njaluk penemu yo ora ku penemune kudu menang ki ya merkosa. Ora kok merkosa terus Adidas ngono kae. Adidas ki apa? Abang di atas adik di bawah. Oh, alah kocok. Ini baluah kok mati krono lho. Oh iya kleru dak layak maleh. Wong maune biasa kok dadi mungkruk. Kok malah ngaleh nggon iki. Sok gabungan antarane ketoprak Setyo Budaya Pati karo ketoprak Wangsit Gumelar Rembang. Yo. Ketoprak adik. Ketoprakan sampean. Aku dirayu DNI mbembo gelem napa mboten? Yo gelem no. Oke. Lali. Aja nginget nang lali. Ngono kaya Mbak Indri nek gandrung. Nek ketoprak nek gandrung mesti cakepane kan sapa manis kaya ngono. Oh, kabeh sak Indonesia sapa manis kaya sira. Saiki digenti ketoprak gandrung. Lali-lali. Nek gandrung digenti. Emang lagi manja. Lagi pengen dimanja. Ketoprak kuwi nek gandrung mosok ngono lho. Lah jenenge wong setelen. Kok gregetke. Ya Mbak ini. Nanunan lali lali acting yo ngentuk kene pun kakang kepen sak bejagong malaran sliramu kene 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 pinarak sing penak nah lungguh ya wong ayu rumah sawu kok penak dagelan kok iso mangku iso gandeng iso jamil janggut dagelan iku mula-mula ngene Mas sinden ayu-ayu nggo dagelan lho nek dalang ki ya wis entuk bak jatah opo lho ngelati getebok ah asem ya kados pundi rasipun rasane ngati kura kaya padatane kapangku wis bisa kasembadan bisa ketemu marang sliramu. Ketemu sliramu jare, nganggo jare. Iya jare. Linggahmu kuwi meneng ae. Lho aku iki wis meneng wae lho. Meneng apane wong iso mbok unyet-unyet ngene kok. Kok iso unyet-unyet piye lho aku tengok. Kowe ku ndak ora krasa nek ana apa ta apa. Lah napa to? Kok ketok menenge terus kowe nginang ngene kok. Kayak ngerusak batinku. Lho iki aku iki wis biasa wae lho iki mau Mas. Aku mbok linggahi ngantek ndasku muntir. Ndas iki. Ndas. Lah piye wong ngene terus aku nyawang enak ngene. Oh, lah sampean dhewe sing polah kok. Eh Mbak ini. Lah dadi ngopo wong ayu bacutke aku kepengin mirengke suaramu. Lah.
gemes karo sliramu lho kok ayu. Kakang ora iso nendro lamun to dalu tansah eri marang sliramu. Ora bisa daharan, ora bisa nendro. Aku ora doyan mangan ya ora bisa turu lamun to tengahing ratri aku eling sliramu. Kenapa Kang Mas? Ya bot-bote aku wis kebacut nelehke rasa welas tresnaku marang sliramu. Wah, iya. Tak kira nek ora ana sing dipangan. Aku iki critane kuwi wong sugih. Eh ngono. Wong sugih. Lah ora omong kok. Nek ning panggung ku aja perkara ning omah manganku slamper ya aja mbok critakno. Ketoprak ya ketoprak kok ning omah. Bocah iki piye leh? Ngene kok ape melok ketoprak Setya Budi Utama. Setya Budaya. Ya Setya Budaya. Kowe ku lho. Kok nek sida dijak Setya Budaya kowe tak dedekno weden-weden ya. Kok dedekno weden iki ayu-ayu kok dedekno weden. Jogete mban-mban andong-andonge piye jolek ketoprak jo. Aku. Sawangen, sawangen, kae sawangen. Mban Setya Budaya mban. Lintang rabi tani. Terus gerutuk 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 bubeng gerutuk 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 terus nek gerutuk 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 rasake kak bacut ke aku iki wong sugih kok ya aja muni ngono aja kandakno ade bang titili karek mau rebu mek kemis mek semua sing telu iki wis tak bocah iki kok melok ape buka wadi iku pekno dami obong diobong piye sik diobong damine ndek ben kerasan ning kene anget ngono lho oh tak kira wonge sik diobong aja dipekno dami mas apa pekno kresek diajai. Mah, bocah. Yo, Mbak Eni. Bingung rayemu. Selin seledri ora godhong telo terus hakopine wis teko aku muni ngon godhong seledri opo godhong seledri aku ngerti iki sing maringi kopi iki rah aku omahe cedhek omena matur suwun ibu lha iki kok kon sarna langsung ngono terus urung ana gelase pino getun ana wong nyanyi lagu iki getun. Lah arti aku mbek awakmu ki wong mesra ngono ndek njur kleti gedebok. Ben titenono harus dendam aku. Ate mbok titeni ndak iki ra cetha. Kok iya. Mas Ulan, ning nek pas roman ki yo ekspresimu ki biasa wae. Iki wis biasa. Wong lambemu kok terus mbok majokno. Wis ketok piye ngono lho. Iki asli. Asli. Asli piye? Ora tak ajak-ajakno. Lah piye iki? Wong kuwi ape muni mrongos sing mbok ubet-ubetno. Mrongos ta? Asli, Mas.
ora asline ki ora merongos. Lah piye? Ra iku sing kemunduran. Kowe terus kowe nek gandrungan mbek aku ki ora usah mbok ayok-ayokno terus mbok irung mbok bles-blesno ora usah, ora usah. Bles-blesno piye yo asli pesek iku kok. Males to. Iya, kok iringan pipi jablas pipi. Ning menah to. Oh iya. Wong disyukuri apalah artinya wajah, apalah artinya body, semuanya itu hanya milik Allah, ngono lho. Elek mbek enak ganteng iki awet sing elek ngene iki. Ganteng iso elek ning nek elek ngantek tuwek ya tetep elek. Oh iya iya. Dadi awet ya Mas ya. Lah nom-nomane Bu Ina ngerti di SMA walu. Ngerti sampean? Masam. Jiyo simbah saiki jek sak iso rontok lemu kabeh nggih Bu. Kabeh. Wis kok lemu. Nyun perso Bu Ina kok tekan kuwi. Lho kene wong aku lho le karo Bu Ina nadyan taun ning Facebook iki ngundangku mbak nek ketemu Bu Salim karo wis takon kabeh bareng. Lah nggih lah. Lah kula ra ming takon. Lah engko kan nek umpama Bu Ina Bu Ina nggih kula kabeh ki wetengene ben do tiru gawe lho melok kabeh kok sejahtera. Lho ngono lho. Wong ki piye ya perasaan iki tetep ada ngono lho. Nun sewu Bu Ina kabeh nggih. Aku nek Bu Ina wonge terus terang bojoku tak takoki piye Bu. Wis aku wis ngombe pil. Wong dhek iku anger muni ngombe ku dadi pakakno pitik kok. Lah iki dadi neh. Dadi anakmu mridil ngono ya. Malah pitike sing ora iso ngendhok. Pitike malah rak ngendhok iki bojoku ana neh. Anger muni Mas aku kepengen roh wong ngeliti dalan sepur wis makno mriki meteng aku ngono. Ngidame aneh-aneh. Ngidame iki mesti aku kon ngeliti dalan sepur, Mas. Mangkel ae. Anak telu wis loro ra ono ndase. Piye to? Ya maksudnya pas turu ge lo kemulan. Akhire ono ilang tenan. Coba-coba wong ayu. Coba bacoke. Kang Mas. Penjenengan menika dahar nopo Kang Mas? Lah yo kene. Ababmu. Kurang piye? Oh iya, sepurane yo. Mangan nopo? Mangan batang. Kok iso mangan batang? Otak kei belakros ngono kok iso. Sing badhek iku otanganku. Oh. Bar niliki pitik ngendhok nang. Kok yo iso-iso ae bacete wong ayu. Lek iku mesti ndek lara ati roh aku. Napa kok lara? Rasane ambek sisae kok. Piye? Ora iki ngono tek yo laris yo. Lah wong imbang ora iki wis ben ngene lho aja meneh kok wong sing ndelok roh ra iku ora bingung. Mak kowe ape ngemi iku ora mentolo. Mergo ngerti rai ngono iki. Iya, anger ngemi golek selang aku dileser cendhela ndang mi. Kabeh. Mak aku iki. Iya. Andekmu nang kowe digudang bagus dhewe ngono kok. Itulah kehebatan seorang ibu. Kekurangan anak tidak akan diperlihatkan lho. Kaya mak aku ngene. Ganteng-ganteng dhewe nak, ganteng-ganteng dhewe lho. Ngono ku aku berangkat sekolah ngombe kopi terus mangan telo jaman biyen terus salaman maknya aku pun ganteng pun Gus aku melaku awar kancaku terus jejer mangan warneng jaman biyen dong nek mulai sekolah terus nyolong juwet ngono kae wong biyen kaya bareng kowe awar kancamu awar kancaku ya mula-mula tetep rongos aku teko omah kosel-kosel mae pembohong aku nih cari kancaku aku tetep rongos ngono kok ngomong gadeng dhewe ora cung kowe ora rongos raim kemunduran ya mbak ini terus mbak ketene ya ngene gandrung aku ora iso iya mbak ini lho mosok ora jelek gandrung kok julang mbok gandrung dalange ora ya iso lha iki pun karek sithik ora dadhe ora dadhe turuti ora usah nek pancen ora seneng karo wis karo julang gandrung kek mok sediluk ra ya kecewa lah aku nek kepengin suwe lu jajal sithik wae wis jajal jajalan moro rono nek kepengin nasi rono nek kepengin nasi pemra karo karuan ono lho ono lho kok nasi pura karo karuan piye lho lah piye wong bar kok kek wis sithik lah kek iku nggo nek menawa lho iku nek kadung muring-muring ketebake dimut lho heh mbok timut mbok dibrakot mboten ding Pak gojek wong bare gojek apane wong delok mlirik miri ngono kok iso wong ki ora ora iri
Ayo Mbak. Iki kok sing mbayari dalange sing menikmati dagelane. Ngono lho. Iya. Anggonku sak pejagong marang silamu cahayu. Sopo kuwi dadi sopo? Niki anu bojone Sido Pakso. Oh, Sri Tanju. Sri Tanju. Mula aku banjur ngestokke dawuhipun Sinuwun Silohadi Krama, mula aku saiki jengkar rak saka kepatihan mong ayu. Inggih, Kang Mas. Dongamu kang tak suwun aku supaya bisa ngemban lulus raharjo marang panjenenganipun Sinuwun Silohadi Krama. Aku pamit disik cahayu. Kok kasunyatan kan mas? Weh, ketoprak kok ngambungnya ngono. Orang ini ketoprak kok ngambung harus jinjit. Ngono ngera ini. Lah ini orang jinjit kena tenang. Gini. Mbak ini. Pribon. Gini mong ayu pun kakak bakal jengkar. Tak contoh nih cahayu. Contoh nih. Wah, ketoprak kok. Inci kados bundi kang mas. Minangani dawuh jeng dipatis. Ing sukodono. Pun kakang nyun pamit lah tangane mung ngene gandeng pucuk driji karo driji tok ngene lha wis titik tok iki ora kena ketoprak terus dijekel mek ngene ora kena ngene ngrangkul yo ngene ketoprak upamane sampeyan tau gandeng karo Mbak Indri ngrangkul pucuke driji tok demek pundak ora ne kok ngene iku ora entuk tapi ora lha terus ngene ngantri ngene ngene piye piye ngrangkule piye ngrangkul drijine pucuke driji coba wis dicontoni. Kan pucuk edem pucuk ketoprak iku kudu menghayati. Ketoprak kudu menghayati. Dene kok salah kowe mau nganggo driji ku urusan. Aku tetep tenanan. Mas, mati ya. Bareng mbok rangkul ngene. Kene ya. Kelekem kecut. Lho, kok anggenan nek jangan ora sah nggo tek godhong dondong. Kelek ini dinggone ku kecut ana dek kelek wangi nek ranggone Subaida. Lek wangi. Apa nggon? Matur nuwun Mbak Rani nggih. Nggih, sampun nggih. Nggih, sampun nuwun. Anu matur nuwun Mbak Rani. Eni. Oh, Eni. Mbak Rani untungmu ngono. Aku mesen nang karo Mbak Eni kok. Ya Allah kok. Tenan kok, Dik. Coba nganu. Yen ya. Sing saka Blitar. Mumpung iki Mas Anom Subiarto bareng ya rahmu. Iya, lulus mboten Mbak Indri wae ketoprakane, Mbak. Ya Mbak Indri, ya Allah Mas, aku ge iki Mas. Ana wong wedok dadak karo demek lambe. Biasane anggere ora wong aku nggawa watu e. Lah kok ndek yo doyak-oyak wong papat wedok ayu-ayu ngono kok yo mlayu ngono kok. Yo mlayu ah Mas. Aku doyak-oyak iki mlayu barang kecekel. Mbak, sepurane aku iki wis ndek bojo anakku iki wis telu. Aku iki golek sing legan sampean aja seneng aku. Wah, aku malah dituapluki wong telu iki. Jebule ku kula niku ora pe seneng sampean. Lah jenenge nek gudake kula kawit kok witan kok kulon nganti mbok bancang-bancang. Aku iki lesing Mas. Kurang bayar kan. Lali. Ya Allah. Coba Mbak Yosi sing Blitar. Blitar kutha cilik kang kawentar. Eki peti gunung kelut. Dalu Mbak Yosi. Lajeng dalu bujange Mbak Limbo sugeng dalu. Aduh. Kok kejat-kejat krungu suarane Yosi? Lha apa? Buarang ngawur Mbak Eni. Wilujeng dalu macange.
barang iki waluh. Pilu jeng dalu. Ku antek kaget iki kursusmu nyinden mbiyen. Ora ngono lah jenenge slagane wong ki ya beda-beda. Karakter iki beda-beda. Nek mbene kan alus. Ya sih cantik. Energik, semangat gitu loh. Jenenge, jadi jangan protes kalau aku seperti ini. Ya memang lagianku sudah seperti ini. Jenenge wong kan karakternya sendiri. Ora podo antarane aku. Ya Allah. Tak jelas nih. Omong kok gemerutuk kaya angin bebek. Lho kok angin bebek. Arang-arang kaya buina ngono lho, Pak. Ih, ngono lho. Sidik-sidik ning jelas. Wong kok tak jelas nyuk ramu dengan lho. Yo ramu deng wongku. Nuwun sewu. Mbak Indri. Ampun ya ampun. Pripun? Nuwun sewu mboten ateges kula nika anu mboten nate nampani ngeten iki. Nggih, tulung genepi 200. Wis. Jenenge saru. Ora ngono ki, ora parang ngono ki gak parang. Kan yo saru to mosok dagelan terus mari ngono ndremi saweran kakak. Engko didum. Terus nek ngene iki entuk mau ngedum pola piye? Ya Allah, gampang. Piye? Gampang ngene iki nek carane dhewe. Tak tumbasne karbit sesuk ben dadi abang. Ngono. Wah, kok demen kangelan njaluk langsung ae. Kok iso. Nggih Mbak Indri nggih sembah nuwun. Mungkin banyu langit nek ora ana nggih banyu akilah nggih. Kok iso terus kali banyu. Iya. Ah matur sembah nuwun sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mbak Indri. Mbak Indri bareng maringi 50 kok bapak-bapake ketoke melok keton ngono Mbak. Lho kok keton kene? Mau kok rata imbo iki kene. Sumben. Jengben Mbak Indri nek gabungan kali Wangsit Gumelan. Nggih. Lakone Mangir Wonoboyo. Aku sing dadi Mangir, Mbak Indri dadi nganu apa kuwi pembayun. Aku dadi boyone lah. Pembayun nyamar pamikasih. Katmisih. Wong main ketoprak ngarani pamikasih kok katmisih. Apa ijol? Niki nama sampean. Glass. Oh iya iya. This is the glass. Wow. Can you speak English, Jolan? Yes, I know. Oh, iya. I don't care. Bahasa ini apa kok I don't care? Pokoknya orang untuk rame-rame. Oh. Nggih, Mas Budi SP Trangkilan napa nggih rawuh menika sak rombongan Pandhawa manunggal saking Trangkilan wedari jaksa sak kanca. Heeh. Nyuwun sosideman. Iku ana sing nyuwun banyu langit. Banyu langit ning dibawani sik no Yas. Banyu langit iku bawa. Bawa. Ah nek menawa kersa iki Pak Camat apa sapa nek menawa kersake nembang monggo ya Mbak Yosi ya. Nggih, boleh saja. Napa Pak Joni monggo nek badhe kersake ngene-ngenean iki. Nek napa? Maksud tepi ya. Maksud sinden-sinden nembang monggo. Nek Ibu Wina. Bu Wina ki senengane lagu cantik. Lagu cantik ya ampun sing enak lagi. Angger bar disetel langgam nek terus lagu cantik ngono kae. Ini karo ning ngarep lemari mbek jipepen. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja. Ingin berdua dengan dirimu saja. Pak Joni. Pak Joni terus nyenggahi piye Pak Joni? Pak Joni, kiki ngopo to, Bu? Bapak ndara paham no. Emang lagi manja. Wah, iso kaya ngono masa anjir bapak. Loh, uang iku ngene, Yos. Seorang pasangan suami istri ingin memanjakan pasangannya tuh melalui kode-kode tertentu. Oh, ana kodene to. Nek kowe karo bojomu kodene? Lho, nek kula karo bojoku lho wong awong padha wong tanine. Bojoku anggere bar macak ngene. Bojoku sing Cina iku. Ora nyanyi wong bojoku Cina to ya ora iso nyanyi. Terus sik enek kodene. Anggere bar adoh sing nganggo kode ngene. Wong petani ya apa ora? Petani. Mas, mluku ta ora? Kodene ngono. Mluku ta ora? Terus nek bajak Mbak Eni wong sing kakung iki duwe konter gedhe bakul HP. Mbak Eni yang duwe kode. Angger bar macak sore-sore bocah-bocah do turu ngene iki bojone ditakoki. Mas, ngeces ta ora? Anggo ngeces kodene ngono. Iya.
ngono ku piye ya jenenge wong dikode. Dadi seseorang ini memanjakan pasangannya tuh punya kode-kode. Oh, sing lara itu tukang kendang. Lah kok tukang kendang lara? Lah bojone mesti ra takoke ra ngene. Mas, ngeplaki ta ora? Iremu. Ah, bari iki ora paham wong dhe ora payu-payu. Loh. Bari ngawur iki ya bojone Cina rek. Masa? Bari ya bojone ku ya Cina. Masa kaya bojoku apa ora? Ya kaya bojomu ngono ku ya cantik manis sipit ngono kuwi. Ya nganggo pelit barang wong Cina. Iya iso ya. Tapi bojone ya kaya aku mlakune bu kaya bojoku. Lah bojomu piye kok ora ta bojone ya mlakune ya biasa ya damis ngono rapi. Kok bojoku ki nek ora tak tuntuni mlakune mubeng terus. Lho kok iso? Kok bojone mlakune mubeng iki gene? Lah sikile kiwa kabeh iki. Asem bari pula bojom Cina deh ana selempitane sithik malo. Ya Cina ya medhit. Lho la Cina kok. Ya Allah, bari terus raine dilempit. Ora dadah padha-padha ndi bojone Cina ora apa-apa wong jujite ya monak manak wae kok. Kangen kutan po upama semanggen nembang ngowo ayu. Wis taken dawuh. Senopati karo semanggen. Kangen kutan po upama iku rasa aneh-aneh di nyawang sinden dolanan lerekan masuk tembie. Kok iso dolanan lerekan, Den? Lho, ora lho, kok iso nyasar. Bringosan iki lho. Ya saru leh, Cah. Kok iso dolanan lerekan? Atik li embe-embe ning nggih karo. Ngene biasa ngono lho. Nyawang sinden kok terus pikiran teko Gunung Rawa kono. Ketoke gathuk jak lho. Ya siki genah kok ning telonan ning tebunan gelem kabeh. Omong ah. Gene. Maksudnya iki panggung iki lho dek awer telo, dek awer tebunan mujine panggunge ning kono ku gelem ngono lho. Iya, gelem. Ya lumung. Colno ta ora. Kowe iki ora usah ngematke penonton. Penonton mulai gini-gini ya bene. Lho ora nyawang sinden iki takon biasa wong yo siku terkenal wis ning jero TV-TV yo ana. Lho yo si nembang adek. Aku kuatir nek dol bojone kangelan ndondomi. Ngawur. Lalo. Mong sliramu kang dadi telenge. Kunjuk Pak Parnawi Rabos Banuun Pak Wi. Ora lali sembah nuwun karo lawan kakangku sapa Mas Solihin. Iya. Hebat-hebat Mas Solihin. Wah, Solihin amin. Niku nggih aku tadiwan. Oke. Pak Solihin. Delok meneh kakangku Mas Win, Mas Tri Luweh ya dadi anggota dewan. Wilujeng dalu Mas Win. Kok bibar iki ya nembang ya ngendang ngono. Moga-moga kesempatan ki Mas Win. Berjejer Mbak Eni, jejer Yosi kok uripku koyok-koyok piye. Ora lho, piye maksudku piye? Uripku meningkat prestasiku ngono. Oh, meningkat prestasi. Tapi itu. Koyok jejer Yosi kok bangga. Lho kene. No sewu, Yosi ki mbiyen meh tak pek bojone ora sida. Tolong, tolong please. Lagi pacaran sesasi tak. Ya sudah, sudah. Itu sudah masa lalu ya, ndak usah diumbar ke publik, malu dong, itu aib, aib kita berdua ndak usah dicerita-cerita nih wong. Kan yo isin, boten kan usah jenenge plemben-plemben roti-roti mbien-mbien saiki-saiki. Alamu, itu sudah menjadi sejarah, ya. Jangan diudal-udal ndak usah dibuka, uang-uang ndak usah podo ngerti, ora usah dicerita-cerita no, kuwi ora becek barang. Gentenan le omong. Nggih goro-goro ngeten lho Pak Joni mboten sida dadi bojo kula. Lah lagi pacaran rong minggu kuping kula budhek mlebute hate. Eleh ya ngono kuwi karo aku wegah akhire entuk bojo bisu. Nasib banget, nasib. Aku malah seneng sing bisu kok. Bisu kok bakak-bakakno nek dinanti. Oh ya Allah, ditakoni layak kok dia mbek kuwe. Meneng jebule bisu.
bener kowe. Ora iso ngomong. Bener kowe ya. Wis sembarang lek tak petiup ning omah sampean. Ya Allah, Gus. Bener kowe. Ya Allah, Bu, sampean wis masak. Bu, aku gekno kopi. Bener kowe. Bu, wis selesai sik. Bener kowe ya, bener. Enggak berguna. Ya Allah. Ya Allah. Ya sing tak goleki sing aah kuwi bojone sing gender ora iso aah ora nesu dene kok. Bener ya sih. Kok iso bener? Aku niki jam 09.00 bengi mara nang nggone Pak Sigit. Iyalah mara nggone Pak Sigit. Ya bojone tak takoki. Pak Sigit teng pundi, Bu? Loh, iya kan ya. Isane ya gur ngono. Mula-mula ya gur ngono kuwi isane. Ya awak kok luwung bojoku. Ya ana bojomu mes genah grapyak ya to. Mesam-mesem selalu grapyak semanak karo wong kuyang kuyu yo lah. Ya ampun, josek bojomu kae banding ne bojone paket. Gak iso. Op, bojoku ki ora grapyak. Lah kok mesam-mesem kan? Mesam-mesem lho masang gerakku liwat dek nen mesem. Iku terae stres yo. Perasaan bojone wong telu kok ora ana sing bener. Mangkelau, aku mbek enilah klawu-klawu yo gen. Lah kowe mbiyen jawab lah piye kok terus ora kok sidakno. Marahi mbahane sing jenenge Darsini kuwi mangkelno wong. Mbahane mbak iki kok mangkel. Lah iki mbek Darsini kak bujangga Jawa. Jarakku mbek jarake ndeke wetonku wetone ene iki diitung itung, diitung itung. Anggar diitung dijukuk 5, diitung nek jukuk 5 yo entek. Lah wong jagung ora tambah kerawuki terus. Alesane jare jarak buntu. Lho jarak buntu kene mbah wong aku kadung seneng ngene tak bolongane aku ngono. Gus, ra ngono ku. Hitung-hitungan bolongane. Ngono ku ya isih urip po dar sini kae. Betengku mbah. Aku ku mangkel ning tak syukuri masih bojoku Cina ning elek ning anakku ganteng-ganteng. Lho lah ya aku ya ngumpul jeneng anak telu kok iso ganteng-ganteng iki resepmu piye mas aku ya duwe anak ya sering ganteng-ganteng resepku iku roh dhewe le ngene iki anger aku pisan tanggaku ping telu ngono kae kok tanggane Julang ganteng-ganteng kok piye kok iso tanggamu kowe pisan tanggamu telu ngene piye kuwi maksudnya iki lho cara aku ngene tanggapan pisan kok tanggaku ku ya wis mbature ning omahku pentul wong aku ku duwe pembantu duwe babi suster apa babi baby sister iku nek ra merongos wong aku merongos kok babi suster yes. Wong ki wong ku ora sadiri wong nyawang aku wong koyo garangan ki roh anakku lho ngono lho bagus bagus saestu niku Pak Joni putrane Mas Julang niku foto model ora neng wong percaya nek Pak tenan ora bakalan percaya nek Pak Ane kok ngene iki lho kowe gak percaya lho tak gawekno piye hasilnya lho wong ora percaya mbek wong ya wis percaya timbang dikake Ayo, bacotke Yas. Aja meneh kowe ra njumbul wong bojoku anggere petak jake metindasku ditaleni kresek kok. Kok iso? Ora mentol ora raiku kok. Tenan lho, kena gak percaya praktekke ngene lho, lho. Piye? Piye praktekke? Bojom. Mas, macul mboten. Ayo, Dik, ngene kok aku digakno kresek. Ndak dalah. Lah ora bongko. Ngene ku sing dikenane malah jero kresek dikeki karbit yo. Esuk-esuk iku untuku sulah. Ana model untu sulah. Aku tangi terus untuku kaya gedang usuk. Mah kalau tenang iki. Walah, untung kok kaya gedang biar masere. Lah piye wong ora ngentut ora ana wohe. Kocok. Iya, ya, terus kaya. Iku sih. Disyukuri wae. Waslamas anggonku. Yeah.
mbane wangsit gumlar ngene iki. Niki mbane. Oh, aku sampean mari ngemban. Aku sampean mari ngemban ya. Kaya saja isa joget kaya anu kae. Setia budaya kae. Kene. Krutuk. Dong mbane iki kur loro aku karo Mbak Eni kok tek kon joget ngono. Lho ora apa-apa kok Eni malah genah kaya kaya wong udek jenang ngono. Ngelingono. Nalika dina ke pengko seliramu nate ngendika tresno lahir drusing baden. Ah, banyu langit. Banyu langit. Oh. Mbak Indri sing nyuwun. Nggih, kunjuk Mas Tio, Mbak Indri, Mas Solikin, Pak Joni, Bu Ina, serta Pak Teguh. Kalau sampai di jualan Bu Indri ulang tahun ketoprak nanggap ayang, ke ulang tahun ayang nanggap ketoprak. Cocok ini. Menawi longgar Bijing Dalu rawuh teng Sanggar Cakraningrat Wayangan Suran dalangipun Ki Haji Sukron Suwondo Blitar sesuk bengi. Nggih, Bijing Suran Cakraningrat dalangipun Pak Sukron. Sukron Suwondo. Lajeng tanggal 2 Oktober Suraan ketoprakan lakone Jawa Kendil. Oh, nang omah. Ayo. Yo, coba banyu langit dados.
kapan satekane Niki wau anu Mbak Yosi menyampaikan nggih. Nyuwune Mbak Yosi nembang dangdut karo Jawa. Iki mau termasuk dangdut apa Jawa iki? Niki dangdut Jawa. Oh, dangdut Jawa berarti wis pas ya loro-lorone. Oh iya, nggih Mas, kula pun tak sampaikan mungkin bisa dikoordinasikan nggih sama yang ngeleti kedebok. Lah kono kendaline kok ya. Ngomong karo dalang ngono. Kendaline jenengan kok. Makasih sing nyamermu sapa Jal. Alah mboten kenal aku tau roh ning nggone ndi ya. Terakhir ki roh ning kantor polisi kita. Ku nek omong aja macam-macam lho. Lho, dene wong teng kantor polisi nek menawa ngapa gawe SKCK apa gawe SIM lho. Sukses untuk jenengan nggih Mas, nuwun sewu. Bareng jenengan bar nyawer rono rek terus nggih gelo ngono namung sithik nggih Mas. Kula niku anggere cerita jenengan ora guje, ora gojek kan iki gak penak ngono. Mbak Yosi sembah nuwun nggih kalih Mas. Oke, nganu. Pak Joni mungkin badhe nyawer Mbak Yosi ben mandap nembang karo medun. Oh, oke. Pak Joni nggih. Nggih mangke. Kalih Bu Joni wae. Iki anu, kakangku yo kancaku wis kaya dulurku Mas Win. Mas Win. Nah, calon anggota dewan Demokrat kalian ingkang Mas Sinten setunggale kersane minggah panggung berdua dapel. Monggo Mas Win. Dapel pilihan iki. Mentara mancot. Monggo Mas Win kali. Ingkang rencange ingkang kang dapil mriki Mas Win. Mau Mas. Joni, kalau titip Mas Win, itu mang dadek-dadek ke kita ada duit, ya orang duit ini kudu salaman dimodali sih kok ya udah rojo cengkean ini salaman harus ngelorot tali-ali orang sumpah loh menek menonjengan lali lah Mas, moga-moga Matur nuwun Mas Win. Wah, hebat luar biasa. Wah, Mas Sigit ternyata banyak inovasi tadi wayangnya juga bagus, tambah bagus Mas Sigit. Terima kasih. Biasanya ngantuk tadi melek langit terus tadi. Terima kasih. Lawaknya Pak Jolang lucu ya. Murah tur lucu ya, Pak. Asin ini kok panitia ini larang tekan kula ini sing murah. Ampun banter-banter. Tadi mau disaut. Cincin saya mau disaut tadi. Imbang karo ali-ali iku jenenge. Ali-alimu jenenge mata apa kuwi? Niki mata kucing. Nanti saya nyawer aja nanti biar nyanyi Pak Win. Pak Win. Oke. Tapi nyawernya jangan lewat boten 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 usah boten usah Pak. Boten usah Pak. Estu langsung mawon. Langsung teng kejadiane mawon. Kejadian. Ala ora usah diitung krawukan wonten mawon nomor. Ala kok ya 1 4 5. Ya Allah. Niku karek sitok ndak rono. Iya, niki Mbak Yosi nggih. Mboten mriki mawon. Matur suwun lho Pak nggih. Ibu mboten. Ibu mboten, Pak. Iya. Ibu dapilnya Rembang. Nggih, pasti insyaallah. Nggih, kula pokoke perlu bantuan, Pak. Wong kowe iki kan bantu Bu Ina kok malah. Iya, saya membantu Bu Ina dadi saling membantu wonten lho Pak. Ngeten iki ya Allah, kula namung gojek lho Pak. Mboten namung gojek. Jare gojek dijaluk tenan ora entuk. Namung gojek lho nek menapa piye ya Mas ya. Ya Allah matur sembah nuwun. Pokoke kula ni antareni duit kali dulur tetep kula pilih duit nggih. Nuwun sewu. Engko dereng ngetel ali-ali yo. Ali-ali ini digeteng jempolan. Sembah nuwun iki Pak Joni.
Nggih, Mas Win monggo. Menika Mas Win. Nggih. Selamat dan sukses untuk pementasan Dik Sigit di Desa Ketanggan niku. Nggih, nyuwun pangestu. Salah satunya memang niatan ada sebuah tata bahasa saking Rasulullah, idza wazidal amruhu bil ghairi ahlihi fandadhiri asad. Apabila sebuah perkara yang pegang bukan ahlinya, tunggu saat kehancuran. Saya mewakili dari Dapil 5 dari untuk mencalonkan diri dari Demokrat di bidang budaya, Mas. Oh, bidang budaya. Budaya. Kecamatan Kayen, Sukolilo. Sukolilo. Gabus Tambak Romo. Gabus Tambak Romo. Rungokne jol. Ya ora tau iso nak tak jak. Alah kene wong jenengan mari nek ngejak tur mendadak. Niki wong-wong rong taun pungoten niku wis do daftar men kula urung karuan. Ya iyamu. Lha kula entuk kemune piye? Wong-wong lho rong taun saurunge kowe do menghubungi kula ora ana kok. Malaikat Israel. Wis dihubung wis dihubungi Israel lho. Dalam Israel. Oh alhamdulillah menika sampun kenyampeke teng jenengan. Oleh-oleh omong malaikat Israel piye? Oleh omong karo kowe, Jol. Wong ngene kok. Jol, iki kok sampai nama Mas Wino. Apa kata kaya ngono lah. Lho kok kat? Lah malaikat iki. Kaya wis pokoke aja omong malaikat, awake dhewe sing penting iki jumbuh kang kinayuh muga-muga kasembadan lumantar pangestune para kaki danyang nini danyang malaikat lan sedaya warga. Amin. Tak ndadak nembang dhisik untuk monggo-monggo harus nembang. Ya Allah, tak nggih nembang mawon ampun kira kok ayane. Gojok. Maksudnya ngundang yahene nek darane wong habis subuh ngono. Ya masuk masuk. Nggih Mas Win nggih. Pelok. Pelok pelok pelok. Ah, pelok. Oh, ki dalang jos. Nggih nggih, kula nate ngertos teng YouTube kok. Masa? Nggih. Sinten nika Mas Roro ning sumur iko? Wayangan kok ning sumur? Lah wong wong jeneng gas desa kaya ning sumur. Teringat tahun 97 saya minta izin pada penciptanya almarhum Pak Dian Jarani Nyidam Sari kula ora arek. Oh, oke okay, oke. Okay. Langsung remen Nyidam Sari dadekke wae ya. Ora usah nganggo langkem mah kesuwen. Oh. Kula ku anu wedi kalian pengendangnya nih. Wah, ngeri pengendangnya. Ndurut hari. Asam aku tak sih diwedeni wong raim lah diwedeni wong. Iya. Ingkang ngendang menika putranipun Mbah Parno Pete. Pengendang fenomenal. Ayo pengendang fenomenal. Bapakipun menika pengendang iki Gondo Darman almarhum. Sehun. Bapake tapi ya nek iki ya biasa. Dandut kemauan langsung ya? Oh oke okay, oke okay. Oke okay. Mas Rangga Nyidam Sari ya ga? Monggo Mas Win. Salam untuk hormat semuanya. Oh bobo kok saya tau kisro kok dadi rondo kempling. Kok dadi rondo kempling le bro seneni senenono dadol barangnya ya Allah Gusti Nyidam Sari kok rondo kempling. Ayo saire leng tau ra Allahumma barik lana ayo. Eh, itu kok memang. Lah wong greget ke kok. Wong kok wong kene iki upama sliramu sekar lho kok dadi ndak pundi. Iki jane yoga ta penari latar. Cakraning rat lho yogane yoga kondang-kondang iki perunggu iki mehong. Waduh mehong. Iku lho kok pengingisan. Iki sing nyanyi Mas Win lho juara tingkat-tingkat lho. Wih, juara kok tingkat-tingkat maksudnya piye tingkat-tingkat? Nggih, pokoke tau dadi kuncara perlombaan wonten lho. Tahun piro? Tahun kepungkur pokoke. Yo! Sini-sini wong sing nembang Mas Win kok malah mbok blondrok-blondrokno. Sekar melatih aku
Musiknya luar biasa. Wow. Wow. I like yours. This melody is my. Ngomong-ngomong weh. I like yours the music. Yes, yes. Alah yo yo. Inggris kono alah yo yo yo. Mumet, Mas. Luar biasa Mas Win ya. Sepisan ali muga-muga ridani barokah Allah Subhanahu wa taala lumantar padha rawuh. Jumbuh kang kinayuh kasembatan ingkang sedaya. Kula tumbah nuwun kene. Aja lali rebupan ning omahku. Gula 2 kilo tok meneh ya. Nggih, Mbak. Kok diitung bareng-bareng. Tak kira arep dukuni. Nggih ora kok. Pokoke wong Kristi komah wae insyaallah tetep ijabah. Amin. Amin amin amin. Ampun. Sembah nuwun Mas Win. Semoga sembah nuwun. Iki aku goleki areal wayangan sing dapel 5 sumpen nek nang jenengan hadir ta. Nggih nggih. Kudu ora kepruk. Nggih nggih. Kira-kira tanggal pinten nggih soalnya kula niki pun sibuk syuting dengan TV kula niki. Kowe syuting apa dengan TV? Kula niki alhamdulillah dengan TV sudah berjalan 5 album dan 5 film. Film apa? Film Karma. Wow. Dadi apa kowe? Kula TV niku dadi pemeran utama. Wih, hebat-hebat. Apa tokoe? Anu dadi setan kula. Luar biasa. Nggih, Pak. Ingat kamu harus selalu ingat dan waspada. Nggih, Pak. Semuanya dari kamu, tujuan kamu untuk kamu.
Pokoke sok bodo aja lali ya. Poso dhisik. Puji. 19 April aja lali. Pun ngaten mawon. Amoh aku ngarepe jolang. Sing anyari nek ora diumbah kaku, Mas. Nggih, Mbak. Mikir mriki. Nggih, sembah nuwun. Menawa ning omah urung tau ana ngono iku ya. Mas Win sembah nuwun. Itulah keindahan kebersamaan bahwa dari kita untuk kita dan semuanya kembali ke kita. Jangan merasa ada dinding pemisah, semuanya perlu terinspirasi. Silakan Pak Joni dan juga Bu Ina nek pokoknya nanti problem ceritane wae. Problem kok nyeritake karo kowe? Lho mboten kale Pak. Oh. Aku critake mbek kula-kula dhewe walah umbruk-umbruk Mas. Sekali lagi sukses Mas Win dan kanca-kanca. Amin. Komisi Seni Budaya mungkin Komisi D. Iya. Ditip kanca-kanca dalang. Pati itu ikonnya ketoprak. Dadi pripun gawe festival ketoprak? Wah. Mumpung durung kedisian wangsit gemblan ning Rembang lho. Terima kasih ya Mas, tadi albumnya sudah dua, nanti saya putar lagi ya. Matur suwun. Nggih, siap. Nggih. Je, Bapak nuwun sewu, aku ora mampir dolek ya. Kowe kenal apa wis, Jol? Ya kenal aku bolo kok. Sopo? Sopo? Jenengane Mas Jolang nggih. Matur suwun nggih, Pak, nggih. Tenan lho ora mampir sewengi soalnya ya. Hah? Lanjutkan tanggapan ini dengan protolan tak kabeh ra ngono. Matur sembah nuwun, selalu sukses berjaya. Oke. Endi mau sindene? Iya. Kenane kok entang-entang ning guriku. Ya Allah, wake iki aku wis kok ning suasana ning ketanggan luar biasa. Arang wayangan ra tau ngene. Nggih, gotong royongan tanpa ada perbedaan wong kene iki kabeh wis padha-padha gendenge ya ning dhuwur kabeh. Lah grafe omahe gedhe ning dhuwur tak sisih luntumu. Ya Allah. Coba pesinden sing gedhe dhuwur kae. Wah, sing ame bodine gedhe dhuwur ape padha mbek Pak Jun iki. Utari. Kene-kene nek ora nganggo seling ora iso. Wah. Ora trimo telek cok dicekot. Apa cekot-cekot? Lah wong piye ini gedhe dhuwur kok. Karo bojomu meh imbang ya gedene cok. Ora imbang, kula nak ape turu siap-siap Mas. Siap piye? Kok kaya ngeloni wit randu. Ya ora. Sing penting ki seger waras. Wit randu wis obah kok. Sing penting seger waras ya. Alhamdulillah. Ana wong akeh sikile didunke ra parang dhuwur. Iki kudu sikil ya, Mas. Apa kuwi? Lengan. Iya lengan. Oh, sikil. Terima kasih Bapak ya. Selamat malam. Terima kasih Pak dan Ramil. Mas Solikin bareng Pak Camat. Mas Solikin saya komplit. Pak Kapolsek, sembah nuwun. Terima kasih Bapak, Ibu nggih, sugeng dalu. Monggo. Sak kantor. Wis sak kantor kowe iki. Kantor jenengan, Mas. Nggih, aku sekondone bagian dalem ngono. Oh. Sing administrasi bagian dalam ya ora. Lha apa? Sing dihukum. Alah. Ya Allah. Bocah kok iso seger ngene. Seger du. Sing penting seger waras ya, Nduk. Oh, tapi suarane ditenan sampean ngene takok tunggale. Sumpah lho, rantek-rantek sampean rungokno suarane iki. Iki mbok kulawahe ngantek nganget tok, Dik. Wong loro karo Rani ya, wong loro. Nah, kene Dik Rani, ben kaya angka 10 kene. Pak Joni iki sing disenengi iki anggere limbukan ngene. Kuwi limbukan tak katek-katek. Nggih, ora masalah. Sing penting niki renok ing penggalih. Ora aku wis kene wae dirimu kono. Aku tak nunggoni sing dolanan lerekan ngene. Gabukane Soldi, pangkatmu apa luwih kursi ngene. Eh, oke nah iku nasib pembek nasibku do ning kono kabeh kok. Iya. Kowe ora paham. Dalange tau roh dhuwit ta opo? Kon blanja pisan kon tuku obat watuk entuke malah obat kematian. Asem kuwi. Nembak dok ya wong loro nggih. Nggih. Aduh.
Bocah kok pintere kaya ngene. Wong loro dasare sing perawan-perawan. Bocah kok lugune. Lugu, lugu batok. Bocah loro iso perawan kabeh ngono iki cah. Mas Jono sampean nek pamongkon pilihna pilih aku apa Rani? Wah, iki nek secara kejadian yo milih sing kaya Udi Utari. Ya. Kok secara kejadian piye? Ngene iki mbok ploro rong taun ngono ora kuru kok, Nduk. Awet yo, Mas. Kakokno ati rong taun. Ya awet ora aku nek cara nukokno klambi iku mesisan. Mesisan iki kaya ngene iki ukurane kan S kecilin, M gegeden kan bingung. Lah kok ngene iki kan langsung golek klambi yo. Ekekekekekekel ngono ae. Lho pene ukuran ekekekekekel. Ana celanane wah, ke celanane sine omah kae nek mbok mbok dandakno jaket dadi papat. Akeh men. Seger penting seger waras ya, Nduk. Nggih. Lah gek selikur taun kok sakmene. Sampe nomor 50. Wah, lah tenan. Tau lho cah iki mendarat sing disimpangi grebyak. Utari ngalong. Padahal mau kesenggol lengan nah, ya mas Utari ngalong ini disimpangi so grebyak. Ya Allah, urung ngerti kue nek ngentut. Piye, piye, piye. Tanggalan ini ngatik cuoplok tulisannya. Pekara Utari ini nek ngentut diempet sidik ini nunggone uang di ngantik jeblol. Apa iya? Dek ini ngantik meledung. Ah, lagune dangdut ya, Sawangen. Oke. Ora ana kibote apa ya iso-iso. Mencakrane ngrati siarke sik jol upamane iki campur sari lesean gur ning ember mung orjen karo kendang tok ngono siarke siarke jolan sayang krungu pramonganmu niki kula nembe raguman karo genduk Eni disiarke sik nyu cakrane ngrat campur lesean apa dangdut iki beda-beda lesean. Selamat malam, salam sejahtera, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MC lah. Wonten ing sasana dalu mriku ingkang sampun sinubuh ing pakurmatan sinareng cakraningrat campur sari. Dalu niku mirungan badhe kyo ragagaken swasana lumantar Dyah Ayu Rani Mukerji Dyah Ayu Utari ingkang sampun sauta tembang Sawangen. Kuwi nek dangdut lesean. Nek dangdut panggung gedhe ning alun-alun panggung rejing ngono kuwi. Rejing dhuwur. Selamat malam, Bro. Jumpa dengan musiknya Indonesia. Harapan kita semua dan bintang-bintangnya Pantura kali ini akan menghibur Anda lewat Cakra Ningrat Music, didukung bersama Audio Sound System ADE Ramayana. Kok ADE mana? Kok ADE Ramayana piye? Lah sing Ramayana asli ning Surabaya kok. Iya ra ADE. Nyu Cakra Ningrat. Mari kita bersukaria berdendang bareng. Nyu, iki grupe apa? Nyu Cakra Ningrat. Saiki kan tenare kan nganggo nyu-nyu kabeh, palapa yo nganggo nyu. Lah nek palapa berarti nyu palapa. Nek Cakra Ningrat, Cakra Ningrat. Nyu Cakra Ningrat. Lah aku ndek iki kae main ning gone Darjo Porong kae. Heeh. Judule ku Sony. Musike aku muni nyu Sony waduh amuk wong wong grupe jenenge Suso anu Sony kok ndi mau lah iki lho apa iki lho iki lho iki lho oh iki apa tamune lah gebruduk yo Sawangen Cakra Ningrat Rani Mukerji Dyah Ayu Utari Sawangen untuk kalian semua.
Jagur Gedi Yosias. Demokrat Pak Joni Buina Mas Solikin. Sok Mas Solikin ya wayangan tanggal 10 Oktober. Neng punden Mbah Sukmayana Segaran Mojo Semi Mojo Agung. Sembahun aspirasi nih Demokrat. Wah, kena digu bangun. Neng Segaran barang ya no. Iya. Sing tukang gambare aku. Sing golek duit Mas Solikin. Cocok. Wis kuwabene malah keporo kurang awake dhewe urunan. Ayo merongos. Sembah nuwun. Anggota dewan sing gelem tombok ya Mas Solikin. Ngono. Heeh, wis wali 200 kuwabene. Ha iya. Ora entuk potong pajak, ora entuk wis kuwabene total. Ha iya.